pingaluyuk pindha pecating sumpana sumusuping rasa jati lungguh ya iki kakang adian Sikra kang bala tumingal prancampo samya ngadali lerna det wileteng kota kanyanggung manguncang niti menjang sang aji micil ladenya ngadali wuwus Kakang Mas Kakang Adiwati rupa kinca ingkang rayipun kincaka rupa kula maju madhong dawuh lah salah Kakang Mas rupa kinca ingkang rayipun raja wala madhong dawuh Kakang Mas ngawe ingkang rayi wonten ing tapel wates negaring Wirata Kakang Mas. Yayi Kincaka rupa wonten dawuh Kakang Mas. Yayi Rajamala wonten dawuh Kakang Mas. Kakang Adiwati wonten dawuh. Wektu dina iki wis cetha, kae wis ana trontong-trontong suleng pepadang. Cetha lamun to jago saka kasepuhan wis katon jumedhul ning negara Wirata. Lah salah. Jebul tilmunipun anggen kula utusan kalian Seta pikantuk kasil. Iya, Yayi Rajamala ya. Mula kang saka kuwi wektu dina iki tata-tata samapta ing Gati Sawi Goeng Diri. Ayo. Wektu dina iki tak jaluk Yayi Adipati Kincaka rupa ngirit wadyabala dikepyake. Sak cukupe bae. Kinen ngombyong iki lawan lakune Yayi Rajamala tumuju munggah ana ing blabar kawat kentheng waja janget sencang ing istaken dawuh Kakang Adiwati.
kepareng kula nyuwun pamit madal pasilana tungglaring baris ngati-ati aja kaya bocah cilik nembang wonten ngaraning para wadyabala Yayi Adipati Kencaka Rupa yang kacang prawara kuswa makara gumiwang gagatari swaraning tetek gumura warman jriting tuwa rangga pendeberi monyo sauran mangungkung prajena mangkat ing brang gambira tiasing prajure
Ayo. Wong-wong Wirata iki jago saka Kaneman. Ayo tekano kene jago saka Kasemak poteng-poteng wandane. Oh! Oh! Hey! Oh! Hey! Ah! Hey! Whoa! Oh! Oh! Yo! Oh! Oh! Ah! Oh! Yo! Ah! Oh! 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 Yeah! Oh! Oh! Hey! Yeah! Yeah! Oh!
Wah. Woi. Iki jajaya yo. Lungguh. Wah. Angkro sumbarang mawalin rupa mega anjing maluthuk kuntur ketuk maluthuk kuntur ketuk lomembah banyu kang kumambang wah edan seta wonten dawuh paman Kinjaka Rupa lah kok dadi ngandhi kelawan bocah gagah pideksa iki sapa? Tepangaken menika jago saking kasepuhan. Lho, jago saka kasepuhan semene gedene. Bocah saka ngendi kuwi? Menika putra saking dusun Pejagalan, putranipun Jagal Wlakas, menika Jagal Bilawa. Jagal Bilawa, ming tukang jagal kebo sapi, lakar karsan mekaten paman. Wahai lajala seta. Wonten dawuh paman, kowe ora ngerti apa piye? Aku tak rewangi pijet iki arep tinju karo sing jenenge Jagal Bilawa. Wah, lala. Jebul ana sing dedeke sak traju sak bobol karo pamanmu. Lala. Paman. Kula aturi mas pausaken menika jago saking kasepuhan. Wah, ya. Domingkira ora sado melu-melu jiaku suka semuan kae Pak poteng-potenge kandhane iya Balawa nek pancen kuwi iso ngalahke adiku Raja Mala Tangeh lamun sasati sanjara langit pun mangsa mikir Kakang Adipati jago saka kasepuhan helatala ame ngejokke wong ora tau adus kaya ngene boe kecil nek mung ngalahke wong menungsa kaya ngene prikat lampahing rata tanpa antala prateng arga sukuning rata eram kang tumingal Balawa Balawa wah ya dalah suaramu marake gempa 6,3 skala Richter Raden Raja Mala Paya Wijagu saka Kepatihan apa ya Wijagu saka Kaneman wah la dalah pancen iya ayo
Kowe jago saka kasepan iso ngalahke karo aku. Woi, sasati sonjoro langit. Ayo kowe ngejawab ta ladeni. Ayo rene maju rene. Maju rene aku arep omongan karo kowe Bilawa. Raden Rajamala iki mumpung ra ana wong. Njur piye? Iki mumpung ora ana wong aku tak omong karo kowe. Dadi ngene. Asline leh ku arep ngenekke adon-adon menungso kuwi mungkin Arya Samudana. Kowe ngerti Samudana? Samudana tegese piye? Samudana tegese mengetok-etok Balawa. Aku mau ngetok-etok kepengin nganake aton-aton menungso, karep atiku kuwi mung arep njongkengke marang keprabone Prabu Maswawati. Ayo. Mumpung ora ana wong kowe tak kandhani ning kene. Kowe arep ngandhani opo? Banjur sambung rapete opo karo aku karo kowe. Ha iki ngene, Bilawa. Gandeng lehku nganake aton-aton menungso iki ming Samudana becik kowe ngalah. Ngalah piye? Kowe ngalah, kowe ora sah sida gelut karo aku. Ora sah sida munggah ning mlabar kawat Kentheng Waja, kowe nunggula wae karo aku. Ngrombong melu rombonganku kene. Ben kaya-kaya dene critane kowe wis kalah, kowe wis teluk karo aku. Mumpung ora ana wong iki. Piye? Manut aku wae piye? Raden Rajamala, piye Balawa? Yen to miturutku aturmu, gunemanmu sing kaya ngono kuwi aku ora sarujuk lu, ora sarujuk piye? Ning atase iki derajate satriya. Aku mung anake tukang jagal, aku mung tukang jagal, aku mung kawula negara Wirata. Aku ngerti nek kowe iki wong kere, aku ngerti. Kowe iki mung tukang jagal kebo sapi. Yo. Ning apa ora saru tinulu ning atase kowe iki derajating satriya. Satriya-satriyaning praja iki senopati negara Wirata. Lah kok mung mungsuh. Adu arep karo wong pejagalan kok kowe ra wani. Dadang andhake yen to adon-adon menungso nggonmu nganake iki ming Samudana teges. Lehku gelut karo kuwi ming etok-etok. Apa ora saru dinulu kowe iki satriya sing duweni kasekten kuwi. Omong wae yen kowe wedi nandhi jagal Bilawa ayo. Kowe iki wis sagu arep nganake adon-adon menungso. Kowe njaluk jago saka kasepuhan. Saiki jagone wis ana kene kok ming Trimandipra. Weng Trimandipra lingguh kaya tikus saru ora kajen Raden Rajamala. Kaya kirik ucapmu kowe. Kaya ora. Anggep kaya apa? Ngino karo Raden Rajawala, poteng-poteng kuwadamu. Ada. Kaya ngene kok ngentel-tel kene. Ya ya. Ngentel-tel ki kridamu. Woi.
Ah! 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 Ay! Ay! Ah! Ah! Ya mati adalah ayo sambato ngece karo Senopati Rata. Waduh. Balowo tangi Balowo. Tangi Balowo. Waduh. Parat. Jari sagu dadi jago saka kasepuan. Lagi wae sak ubengan kok kowe wis nglethake piye iki? Waduh Kakang Mas menika adus pundi? Lah kok saka teko sajak jago saking kasepuan mboten gadhahi kadigdayan niku adus pundi? Welah. Balowo tangi aja kowe cah cilik. Urung apa-apa urung sepira mungsuh Paman Rajamala kok kowe wis glethak kaya ngono. Sapa grenengan kuwi? Sapa ngrasani karo Jagal Wira? Karepmu piye to? Karepmu piye? Kowe wis sago dadi jago saka kasepuan lha kok kowe lagi wae sak ubengan. Lah kok kowe lagi wae di urung apa-apa kowe urung ngrasake kadigdayane Paman Rajamala. Lah kok kowe sambruk iki karepmu kepiye? Hah? Ayo muni. Ora krembak-krembik kowe wae. Kowe iki najan to ming tukang jagal iki tak jagake. Wirang bebarang ngasih jago saka kasepuan kalah. Mungsuh jago saka Kadipaten Kaneman Negara Wirata. Anggepe apa? Ayo muni kowe, pikiran kowe. Kowe sago dadi botohe wong Wirata. Malah nyepeleke sembrono olehmu nyambut gawe. Raden Seta aku tak takon. Kowe arep takon apa? Cuket wingi tekane dina iki Selasa Kliwon iki. Aku munggah ning blabar Kawajang Jenencang. Apa kowe wis menehi mangan karo aku? Lho sik. Tegese menehi mangan karo kowe piye? Ngendi ana ceritane wong ket wingi durung mangan kon duwe tenaga. Ngendi ana ceritane? Oh, dadi kowe iki ngelih ngono apa piye? Yo. Aku ki daya ora dingoni. Anggepe kon nyambut gawe yo ora sudi. Kusik lah jare wingi ucapmu 3 dina 3 bengi ora kena mangan, ora kena ngombe. Kuwi rak Ratu Wirata sakamulani sanayakane. Lho, terus kowe anggepe kowe mangan ngono? Aku oleh mangan. Aku mangan otot bayuku pulih. Aku duwe tenaga, aku lagi maju ning babaratan. Munggah ning blabar Kawat Kendheng Waja Jange Sencang. Oh, lah mbok yo omong mau-mau. Kowe omong mau-mau kowe urung madang ngono. Tak goleke bakmi godhog. Tak goleke bakmi Jawa ning siraman kono ya. Ya Di ya. Nggih Kakang Mas. Dudu kok kuwi panganane Jagal Bilawa. Lho, lah ning opo? Yen to sagu menehi pangan karo Jagal Bilawa, mula semulur negara Wirata ora sida. Kawirangan mergo saka patrape Raden Rajamala. Ya wis saiki kowe njaluk apa? Saiki kowe njaluk apa? Omongo. Njaluk apa kowe omongo? Aku njaluk sego tumpeng. Sego tumpeng? Yo, cacahe ora mung siji. Lho, pira? 7 cacahe wedyan. Yo, sego tumpeng cacahe 7. Terus liyane apa nek? Aku njaluk ingkung gudel. Ingkung gudel cacahe 7. Cacahe 7? Yo, wedyan. Melarat ngopeni kowe. Ndah wong tuamu lho.
Wose kuwi gelem menehi karo aku apa ora? Kuwi seneng aku. Isaku mangan, isaku arek, isaku duweni tenaga mergo kuwi. Yo. Yo ora apa-apa. Ning Bondo Wirata goleki sajen kowe, goleki panganan kowe ora bakal entek. Nek mung golek sego tumpeng cacah pitu ingkung gudel cacah pitu. Liyane apa pilo? Aku njaluk banyu sendang. Pitung gendong cacahe. Ora tak takon kuwi jane arep mbok pangan arep mbok ombe apa arep todol neh. Yo tak pangan. Gelem menehi ora gelem ya wis kewirangan wong Wirata wedan ya wis. Kowe tak kei mangan. Kowe tak kei mangan ning sak banjur tak kei mangan kowe kudu iso ngalahke Paman Rajamala. Ayo mangan yo mangan nyambut gawe. Ora sambenengan bolo. Wah. Genjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang sang alis risang. Alis risang maweh kandrung sabaran katul wukir moyak mayik. Woe lah dalah. Lagi wae bocah ke mau tak ajar lah kok ora ana ketok irunge jedol ning kene. Wah. Apa kelakon negara Wirata kewirangane? Balawa lah kok dadi ora ana kliwermu, ora ana klebatmu ning kene. Apa nek ngono kelakon Rajamala sing ngukup kamenangan. Wah! Woi! Wah! Ah, ayah! Wah! Wah, iya! Wah! Wah! Wah, iya! Wah! Kurang gede iki. Waduh. Waduh. Ah! Ayo! Ah! Waduh. Oh! Ayo! Wah! Waduh, Jan Balomo. Waduh, ayo. Oh. Mawar mangawur tengaran ning acurit kung maguru kongso tetek kadya putula
Wah Dian. Mau tak ajar saja kowe ora duwe daya kemanten, ora duwe daya kekuatan apa-apa. Kowe tak rasani lagi wae kowe tak rasani lah kok. Wah Dian. Aku weruh ireng-ireng saka Jumantara kowe nimbles. Mestakane Raden Rajamala iya untung ora gagar otak iki mau. Wah edan-edan. Ayo. Ora sempetengan kowe Raden Rajamala. Saiki wis munggah ning blabar kawat Kendeng Waja. Jang ngajinan cang ayo kowe ngejak apa tak ladeni. Kowe arep ngejak gelut, pokoke ora ngejak tinju. Apa arep ngejak pencak silat aku manut karo kowe. Wah, landalan. Saja iso ngalahke karo Raden Rajamala. Kemlewat ucapmu kaya wani ngregem jimat. Kaya wani ndilan wesi abang ayo. Maju jangka ora bakal tinggal loncat. Maju ridak siramu. Oh, poteng-poteng wandamu. Gandul dasmu. Woi. Maju kowe. Hoi. Hut. Waya. Ngunjuk riyen Mas. Ula bancik. Wah ya, woi. Wah. Ah. Hei. Sajak wis pulih. Tak sawang kowe ngantem aku karo kecap. Cangkemmu gabres kebak upo iki bar madang ya. Maju rene. Ho! Ho! Hot! Waya! Hoi! Hoi! Waya! Waduh! Wah, rodo atos saja. Jenggureng ya. Ha. Ha. Ya. Ya. Yo. Ha. Ha.
Ayo tangi Balawa. Ora sembethengan mungsuh Raja Mala ki. Iki ming sak nggon ring tinju iki. Wah. Rada atos sisane. Rada kenceng kowe Bilawa. Ora apa-apa. Rada lara tak empet Bilawa. Aduh. Oh! Udus. Antem diajane rapopo. Yo. Oh. Oh. Wedan buset. Hut. Wah, mumet. Waduh. Tangyo Jaya bocah. Wala-wala kuwato. Ayo. Wah, arto kawangamu. Wah. Ada. Wah. Balawa. Dumeh kowe. Ora bayaran sewenging terus kaya ngono. Pemirsa tinju harap tenang. Semangati aku. Ya. Balawa kowe kok rasa timen kowe. Rasa timen kowe. Aku banget kok. Edian. Waduh. Ayo.
Mung kari mati apa urip ayo ora bakal iso kowe mateni Raja Mala. Pitik kari masak waduh ya Wedian Bilawa kuwi tandange ya jen ora manusiawi tenan. Ngatasé menungso dibeleh kaya kewan kaya ngene, Bu. Wah. Getih blarah. Wah, dirubung laler. Wila, ya wis ora dadi ngopo. Ayo Yayi Raja Mala tak jaluk tangi. Kowe tak cemplung kening sendang watari. Iso waluya nirmala temah jati-jati temah mulya kowe iso urip meneh, sirahmu iso nyambung meneh, kowe iso ngalahke kelawan Jagal Bilawa. Wah, iki ana sing nyantol apa ya? Menika wujudipun sendang watari ingkang kedadosan saking ingkang ibu saking Sang Raden Raja Mala niki Sang Dewi Layi nalika semanten ing cipta Sang Adipati Rupa Kenca arsa nyemplungaken kuwandaning Sang Raden Raja Mala wonten saklebeting sendang watari dumadakan sela-selaning pelarapan boten mangertosi kawontenan wonten sak madaning sendang watari sampun sinemplungan pusaka kadewatan aran Kyai Brahma Warastra nalika semanten kuwandaning Sang Raden Raja Mala den cemplungaken wonten saklebeting sendang watari nalika semanten boten gesang Sang Raden Raja Mala putung-putung tangane ajur-ajur balunge ireng gosong kaya angus nalika semanten dadi kaget Sang Adipati Rupa Kenca.
Kyai Rajamala. Oh. Waduh, Rajamala, kowe tak enteni ket mau ora jedul ya iki. Lah kok dadi kowe ora jumedul saka telenging sendang watari. Lah kok dadi ajur kaya ngono. Edan lah ketiwasan iblis lanat ana sing wis tumindak culika lawan adhiku Rajamala. Balawa kowe aja minggat tak uyak kowe. Ayo kawula Wirata. Balawa mlebu pasar goleki. Kabeh wong sing mapan ing pasar. Do lungguh ben ketok layune Bilawa. Wanudya yutama ngambararum sangku suma yatal mawur matu bronto Wah, lah kok kaya ketiban kanugrahan aku mlayu nguyak Bilawa iki kok malah eneng wong wedok ngendhek lawan laku mongko ndeprok saja ora trima yen to aku nguyak karo Bilawa. Kowe sapa kowe? Mboten mangling menika Kanjeng Adipati Rupakenca. Wah la iya. Ya aku iki Adipati Rupakenca. Kadipaten Negara Wirata. Inggih. Kanjeng Adipati. Kowe sapa kowe? Kula kawula ing Wirata mriki. Lho. Kawula Wirata arep nendi kowe? Lah kok dadi nyegat kelawan lakuku? Kula badhe tumuju wonten ing peken. Kowe arep ning pasar? Nggih. Kowe lah ya. Jenengmu sapa? Pun tepangaken. Kula pun Salindri. Oh, Salindri inggih. Kowe lah. Wah. Kowe kawula Wirata. Inggih lakar kalarsan mekaten Raden. Jenengmu Salindri. Inggih. Oh, ana apa nyegat kelawan aku? Nuwun sewu kedahipun kula ingkang nyuwun mriksa kalian panjenengan wonten wigatos menapa nyegat kelawan lampah kula. Lho, aku ana maksud ora duwe niat nyegat kelawan kowe mergo aku nguyak kelawan Bilawa. Playune jagal Bilawa, kowe ngerti?
Mboten Raden, kula mboten mangertosi. Wela. Wah, tak uyak ya wis ora ketok sing jeneng Jagal Bilawa. Ya wis lah, ora apa-apa lah. Jagal Bilawa ora kekuyak, ya wis ben lah. Enggak apa-apa. Aku iso ketemu karo bocah iki wis seneng aku. Mongko untune gingsul wahidan nganggo kacamata barang nggih. Inggih. Wah. Salindri. Inggih. Heeh. Wis ora apa-apa lah. Salindri. Wonten dawuh. Kowe iki kawula Wirata kene. Inggih. Kowe ning pasar kok ming dhewe, kok kowe ora diterke karo bojomu apa bapakmu apa ibumu? Pangestunipun kula menika bocah lolo. Oh iya. Njuk pangapura, njaluk pangapura. Inggih. Yen to tak sawang saka blegermu, penyawangmu kowe sajake wis duwe garwa. Apa kowe wis duwe bojo? Inggih, kula menika sampun gadah semah. Wis duwe bojo kowe? Inggih, sampun. Wela. Aku ora ngeterke karo kowe. Nuwun sewu. Semah kula menika benten alam kalian kula. Weh. Beda alam tegese? Semah kula menika sanes kok wujudipun satriya utawi kawula utawi manungsa. Nanging wujudipun gendruwo. Wah. Walah. Ana wong wedok ayu kok mung trima gelem dipek bojo karo gendruwo iki. Lehmu mbangun katresnan kepiye karo gendruwo? Gendruwo ki lek Gandrung kepiye coba? inggih Kang Bakon kula tresna lair batos kalian semah kula. Semah kula ugi tresna lair batos kalian kula. Ngene wae. Pripun Raden? Mbangane kowe keserakat uripmu sengsara, kowe dirabi karo gendruwo. Inggih. Luwung kowe melu aku ning Kadipaten. Neng kono tak muktekke njaluk apa-apa tak turuti, waton aja njaluk sandang pangan. Lho. Menika kados pundi? Waton aja njaluk tumurune lintang rembulan. Ayo piye? Kowe melu aku ning Kadipaten, kowe tak uripi ning kono. Kowe ora bakal tiba ning Pandasuri nanging kowe bakal tiba ning Kasurbabut. Kowe tak tresnani kanthi lair lan batinku, kowe gelem ngladeni karo aku. Piye? Mbangane kowe mung keserakat kesiksa batinmu, kesiksa atimu, kowe ndek bojo gendruwo, luwung baya kowe melu aku, tak rabeni, kowe tak pundhut garwa. Dadi bojo adipati, sugih. Kowe njaluk pangkat apa wae, takne. Piye, Salindri? Nuwun sewu menika tanganipun kalian bojo kula. Nek kula niku nggih manut-manut kemawon. Wah, teges kowe gelem. Nggih. Nanging kula menika ajrih kalian bojo kula. Ora apa-apa aku ngerti kowe wedi karo bojomu, mergo bojomu kuwi gendruwo. Aku ngerti kok. Aku ngerti. Ora apa-apa. Bab bojomu, bab nembung karo bojomu kuwi perkaraku. Inggih. Tanah bumi negara Wirata iki sing nyekel Adipati Rupakenca. Wis aja kuwatir. Yen to mung danyang-danyang demit-demit Wirata kene aku iso nyekel kabeh. Inggih. Klebu bojomu sing wujude gendruwo. Inggih. Sing baku kowe gelem to? Inggih. Nek kowe gelem salaman sithik kene. Tondo jadi. Tondo jadi menurut. DP. Panjer. Inggih. Iya. Sing baku kowe gelem? Inggih. Aku tak methuke karo bojomu, tak tembunge apik-apik. Nek ora kena tembung apik-apik, apa kelakon ana gendruwo tak wirang-wirangke. Inggih. Menapa panjenengan sampun priksa papan panggenanipun bojo kula? Lho, nang endi?
menawi jengandika kepengin estu kepanggih kalian semah kula mangke tabuh setunggal wonten ing gapura negari ing Wirata panjenengan kula aturi mbesem menyan ratus mengke semah kula ingkang medal saking telenging gapura. Oh ya wis. Ya yen ngono aku tak bali. Aku tak toto samapta ing gati. Sik saureng aku bali aku njaluk nomormu Salindri. Nomor napa togel napa? Wajar. Kowe cah wedok senengane kaya ngono lho ra. Kowe tukang dodol apa piye? Kula menika mboten nyepeng handphone. Lho. Cah jaman saiki ora nyekel bedhomo iki arepe ya wis sing baku. Aku wis tepung karo kowe, aku wis kelingan karo pasuryanmu. Omahmu endi? Inggih wonten ing Kilen Dusun mriku. Saking wot menika wonten kali. Iya. Sungapaning kali menika nyebrang griya ingkang angka 3 menika griya kula catipun wernanipun ijo. Oh iya, heeh. Sing werna ijo kuwi omahmu. Inggih. Iya. Wis sing baku tak bali aku tak nembung karo bojomu Salindri. Ngatos-atos Raden. Wanodya tama ngambar arum sang kusuma. Balawa iki ngopo ning kono? Balawa ora enek kene. Lu kok omong Balawa metu sik to aku tak omong. Urung arep metu. Balawa aku ki tenanan Balawa tulung ana karo Mbak Yumu. Balawa lagi ndelik. Ora nampa tamu. Bocah kok ndelik ning nggon wit sawo. Karo wonge kok gedhe wonge. Wite meng cilik kowe iki janjane ndelik sora piye? Salindri Bayu ngowo. Aku tulungono ya Balawa, tulungono aku njaluk tulung banget karo kowe. Aku njaluk tulung banget karo kowe. Aku njaluk tulung. Ki ngowo? Gelur sageleme dhewe. Tulungono aku ya Balawa ya. Tulungono aku. Aku tulungono Balawa. Iki ngopo jane? Kon nulungi ora, kon nulungi piye? Tulungono aku sing bak kowe gelem nulungi aku ora? Gelem. Ning kon ngopo? Tulungono aku tenan Balawa, tulungono aku tenan. Menengo ndak gogrok. Apa lu? Kon nulungi piye? Aku kon ngopo? Aku diuyak-uyak karo Adipati Rupa Kenca. Jare aku arep dipek bojo. Terus piye? Aku omong nek aku wis duwe bojo. Ning bojo kudu kok wujude menungsa, bojoku wujude gendruwo Balawa. Aja sok gawe cerita. Iki bojone kakangku Sojong ngapusi
Konak-konangan. Iya ning Tomong Samudana to Balawa, tulungono aku. Kurang ngedrel. Gegeri kaya ngono. Aku kon piye? Aku nuding kowe. Nuding aku piye? Kowe tak arani bojoku, kowe gendruwo. Wujude gendruwo sing dadi bojoku. Terus piye? Raden Rupakenca saiki tumuju tata-tata ning gapura negara Wirata. Terus aku kon piye? Mbuh sakarepmu. Ku awakmu usapana langes ben ireng kaya gendruwo. Kukumu dawana. Iki kurang tuwa piye? Ya nganggo ilat pasangan kae lho. Sing urip. Tulungono aku tenan Balawa, tulungono aku tenan. Iya ngopo to? Aturno arep dirabi, Raden Rupakenca ya mesti kowe gelem. Gak. Abape mambu. Untune kuning kabeh ora tau sikapan. Betobat Balawa, aku wedi tenan Balawa. Aku jijik Balawa. Wis menengane kene. Perkara iki tak rambungane. Heeh, tenan ya Balawa ya. Tenan. Tenan lho. Tenan. Kok nek kowe ngapusi ora tak jak mulih. Mulih golek omah dhewe aku. Wis aja nangis, aja wedi, wis kowe bali ning omah. Melu liyane. Iya Balawa, matur nuwun banget ya Balawa. Iya. Matur nuwun tenan Balawa, kowe wis gelem nulungi karo aku. Bocah iki nek kekeselen urung apa-apa wis turu. Turu karo ngadeg. Balawa nek ora tak jabut, iki nek ora tak jab. Ana nyamuk. Aduh nyamuk. Aku njabut ulu cumbumu. Iya. Gelem nulungi aku. Jae sepiro gedene. Apane lho? Ayo ora rupane. Aja nglintur to Balawa, wis to tulungono aku Balawa. Ayo babe. Bocah ya mbok yo ngombe-ngombe kopi sik. Senengane kaya ngono. Edian. Kok nulungi Mbak Yune kok le semaya wae. Sing baku kowe gelem nulungi aku Balawa. Iki Gapura negara Wirata ya iki. Aku wis mbesem menyan ratus, ayo. Tak enteni. Gendruwo sing mapan ning nggon Gapura iki tak enteni, ayo. Sing jare ngaku bojone Salindri, sing jare Salindri ngaku bojone Gendruwo ning Gapura negara Wirata. Tak enteni, ayo. Aku ora wedi. Iya meng rada mrinding sithik. Ayo, endi? Bojone Salindri tekano kene. Kakyatri sanggape rangguri nanggul kinembet-kembet. Dosang retnaning bawana.
Raden Rupakenca ingkang mapan wonten sak ngajenging gapura negari ing Wirata. Sinambi ambesem menyan ratus dupa. Den besem wonten sak ngajenganing gapura nalika semanten ing pangajap wujud gendruwo ingkang mapan wonten sak madaning gapura negari Wirata sageta medal temasa gecak pejagong lan Sang Raden Rupakenca. Nalika semanten boten sanes kejamung Sang Jagal Balawa ingkang sampun gubalangus awake ireng tunteng tanpa prabitu kadidene gendruwo nalika semanten nimbles Sang Raden Rupakenca melumpat saking saknginggiling gapura dadya gladahan depani Bantala Sang Raden Rupakenca. Ayo, pepene tenang dulu. Wah! Wah! Aduh! Aduh! Wah! Ah! Iya! Ah! Wah! Aduh! Aduh! Ini gendruwane. Ah! Wah! Aduh! Wah! Wah, ana swara saka gapura. Oh, gendruwo e. Ha. Ha. Wah. Edan iki ana wujude gendruwo Kakang Adipati Rupakenca dipithing kaya ngene. Gendruwo culna aku karo kakangku. Wah, latala mudiar tenan kowe. Wirata wis ora duwe otot bebayu, Wirata wis ora duwe kekuatan. Senopati telu negara Wirata wis modar kabeh. Ayo. Raja Mala Rupakenca, Kencakarupa wis ora nek dayane mengkari jeneng, mengkari batang-atang kaya ngono. Ya iki titiwasaning mangsa kala nggone Prabu Susarmo arep males krudi tuwuh. Lara wirang nalikane aku dirang-irangke karo sing jenenge Durgandana. Oh! Anjrahing kampus Pitara
Sretinon langening pamyat busana sutra kang maneka warna maneka warna ranggeng kencana ratna bro bandera layu kumite sinrang pandres sing maruta serna kumaraning wiyat